Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Agama Skoplo Malu pemirsa. Ini mau bersih-bersih dulu. Nanti setelah anak lanang pulang sekolah, kita mau ke Jepon. Cucunya budeku sunat guys, cuma yoga ewoh. Aku yo tak insya Allah. Aku gak ada halangan penting no. Rono soalnya kemarin juga sebenarnya mau kesini budeku sama sepupuku itu cuma budeku lagi sakit asam urat guys. Apa ini saja nih numpak motor gak sido. Tapi kan mereka punya niatan mau kesini kemarin waktu Mas Alex sunat di sini. Kenapa Mas Alex sunat di sini? Didelok dewe kontennya. Di yo ini loh guys yo, dulur kono podo dulur kene podo. Nek gak ono halangan penting ya tetep tak disempatno langsung buah langsung ya guys ya ngono. Aku yo dulur kene nek ono apa-apa yo dagage gercep. Nek ono misale yo kok wingane buah yo juga dulure pihak pake, dulure make padha wae, dulure kabeh. Yo mesti buah. Misale ono dulure apa duwe bayi apa ewa apa dandan omah wis kewajiban kita sebagai saudara tilik lah iki masih gak ewo gak hajatan yo podo-podo dulure yo podo-podo harus tengok sing sunat nah, tapi nanti malam berisak guys yo mungkin aturannya dinone apike ngono yo gak paham karena biasa memang yang golek hitungan dino juga nyari hitungan hari juga terus aku juga nek masih ada waktu sekolah ya ben tak sekolah no guys ya ben ibaratnya anakku belajar mental untuk berani ben tambah ceriwis karena ya cah-cah saiki ki kebanyakan ya sak umurane anakku yo ki wis nganu do cah kene lho maksudku guys memang enggak wajib PAUD itu maksudnya belum ibaratnya diharuskan enggak nek kanggo anakku sing isek minderan iku memang harus dipautkan. Aku juga saran dari dokter juga biar sosialisasinya tambah bagus ngono. Misalnya TK juga apa-apa guys, urusan pribadi masing-masing ya aku begini karena memang dulu ya kakaknya juga PAUD ya di PAUD ben adil ya. Nah, nanti aku udah siap-siap, udah tak anu nih kabeh, kita tonton dolanan anak lanang, tak pipi kabeh. Mas Anto yo ben mergawe guys, kebutuhane akeh yo wifi yo blonjo ya. Yo BPJS, karena aku BPJS ya memang mandiri ya. Kebutuhan iki yo akeh, yo memang ada saatnya pulang, ada saatnya delek wong tua ya memang aku juga sekarang nilai anakku lanang yang juga nilai ibuku kene kono padha ae guys wis wayahe juga memang wayahe juga nilai anakku yang ikut ibuku aku juga wayahe nilai ibuku wis suwi ra tak tiliki ibuku guys piye kono kene padha ae wong tuane ya kene ditiliki kono ditiliki ya kita tatoni kabeh terus sekolah kayak berangkat isuk tenanan ki lewat alas wadem guys alasnya kan dari Sambong sampai Jiken alas tok wadem yo ben anak lanang ben sekolah dhisik. Aku juga nanti mau nabung pemirsa nabung sekolah ya nek nanti perpisahan buat tambah-tambah nek langsung jelek iki yo iso cuma kan yo duweke yo ben muter nek masih bisa nabung yo nabung karena rata-rata kalau PAUD TK itu nabung gitu guys nabung pemirsa di mana nabung guys nabung sak pawe nek misalnya kan ada acara kalau sekarang kan yo program kegiatan belajar mengajar kan ada outing kelas kemana ben tinggo imbo gitu guys. Ndi yo pemirsa.
Wis tak siapno lho pun ben karek nyuk ngono lho pemirsa. Tabungan sendi. Ini nabung. Terus juga aku ringkes tak amplopi aja ponakanku. Jadi siji guys, adanya siji. Sepenting isine padha ae, didadekno siji tidak loro. Lah golek sing tak dadekno loro ajae gak ono wis gak apa-apa. Piro mbak tak umume? Engko spil mbok endo. Sing akeh disebel sithik ora masalah ngono nih guys. Ada orang yang nyaman disepil buahnya, ada yang enggak. Nek saiki kanggo pelajaran wae ora usah disepil. Sepil salah disepil salah. Jenenge wong ku ya seneng gak seneng digoleki salahe. Padahal ya ora eneh masalah apa-apa. Ya kuwi jenenge dunia nonton YouTube ya wis ngono kuwi guys. Kabeh tak totoni. Iki paling kenapa aku tak masuk sekolah anakku kita engko untuk seragam, soalnya sing urung untuk seragam ada beberapa karena nyusul bahane guys. Aku gak pernah menyalahkan, memaklumi guys yo. Anakku sing urung ambek sapa ngono lho. Kamane tak masukno ben engko nek awak untuk seragam sing nyusul olahragane wis entuk. Ya, nanti kita lanjut lagi. Terus tak persiap. Maaf, ketok. Tak persiap Nah, ini apa gombal guys? Aku engko sik adik. Apa aku ki tunggu apa-apa wis trae ben diendo ya ben nek arek omahe mbokane ra tunggu apa-apa. Wis nggo dhuwit ora tak dono kowe. Ben mbok ujat nang konten liya ndang hujat. Aku entuk pahala malah bayaran. Sing ujat gak entuk apa-apa. Gombal. Ya aku diendo. Kalian nek dulure liyane nek dalgune makne nggo Eka. Ben aku ora nggo apa-apa, ora tak ketokno. Ben mbok endo ben dosaku suda. Nggowo-nggowo ora tak ketokno, engko badhe mbok bahas, mbok banding-bandingno prenggane sing gak seneng karo aku. Netizen kan ngono kuwi. Dibanding-bandingno. Cara tak dono yo aku ora kondo. Belum. Ora tak dono. Ape gogo ora tak dono mbok endo ben gombal. Misalnya jurune gombal dhuwit kaya ora roh. Net pemirsa tak prank. Karang nggo apa-apa wis. Misal lo dhuwit nang ATM nyangoni anakku apa kowe roh. Ya alhamdulillah nih ibuku yo kerja, bapakku kerja guys, gak pernah apa ibaratnya terus apa iku campur urusane anake. Dikek ditaman gak dikek yo bapakku sesuk kerja. Bapakku yo sing enom soalé. Tapi aku juga pernah lali wong tua kono, wong tua kene ya sak onone sak duweni. Wong kuwi gak bendino duwe-duwe lho. Ngono guys. Pendang ngurusi sekolah. Ndi mang tutupe ndi, Dek? Kowe tak tali pemirsa. Tak tali. Pokoknya teko iki berarti iki wong tuwa seneng. Apane aku duwe anak nang kono. Aku trae jarang gowo-gowo nek mending bentuk duit nek nyangoni anakku. Aku duwe anak nang kono ya ora terus lepas tangan tanggung jawabku. Cuma memang wis ket bayi wis dianggap anak ruju, wis dianggap anak bungsu anakku kuwi karo ibuku. Ya nek perkara bayar ya tetep aku, guys. Nek kono paling ya diwangi ngopani dikai mangan ibuku. Ngono ya wis sampeyan kerja ya eling bae diupeni. Ngono wis jeneng alure urip ngono. Apa jenenge sing penting padha nggenahi. Terus memang aku lebih seneng gonggone apa ngekek-ngekek dalam bentuk duit, guys. Grimbyong iki wegah iki gombal tok, aku ora ngapusi. Ya ning jerone Mas
74 kilo apa tak nang mbokku. Ndang komen. Ndang komen. Kamboke digawani emas. Gombal iki. Terus aku memang wong ki dhewe-dhewe guys, ana sing niliki mboke nggo gaun-gaun karena memang yo ibarate sanggup kuat. Terus juga anake nang nguri iso nyekeli. Aku sik urung tega jojo iki nang nguri guys. Isone iso. Cuma memang aku luwih seneng gak seneng grimbyong. Ekek waya ekek terus tak critakno karo pemirsa. Aku ekek guys. Mbak kakek sithik mbok bandingno dulur liyane modiar tenan. Aku ora apa-apa guys dielek-elek. Mas yo dielek-elek dibuliku memang saya tidak membenarkan. Ya udah masa aku mbungkam mulute netizen siji-siji sing gak seneng aku kan yo ora iso. Aku manggo gombal pengen ringkes yo akak-akak yo ngekek anakku yo ngekek anakku sangu guys. Yo nek akak wong tua nek pas duwe nek gak duwe ngono. Pernah yo omah dhewe guys, kecuali nek kumpul yo apa jenenge ngurusi blonjo dadi siji, karena kan memang yo omah dhewe-dhewe, adikku omah dhewe, aku omah dhewe. Sepenting sebenarnya iki intine padha ngenahi guys. Yo bapakku ibuku isih enom, isih kerja yo wajar, isih enom bapakku ibuku isih enom wajar. Mereka kerja karena mereka punya rumah tangga sendiri. Isih enom ya mau ngrepotno anake iku hal wajar. Sok men nek wis tuwa kan yo gampang wis. Tetep diopeni anak. Mari bapak ibuku isih enom guys ngono. Lah apa ora kerja. Nggo bendinane apa kan yo. Entah dinilai baik atau buruk wis dinilai aku lah ora apa-apa aja mbok endo wong liya guys. Aja mbok endo wong tuwa aja mbok endo. Aku mbok elek-elek lah ora apa-apa seneng kuwi. Ya jenis dunia konten ya wis ngono guys. Gak iso mbok atur. Aku tidak membenarkan membuli guys. Ya nek dicontoh cah cilik-cilik sak anakku ngono sampeyan wah membuli ku bener, ngalek-ngalek bener. Tapi ya saya tidak bisa membungkam satu persatu di konten lain ya gak iso aku guys. Bukan hakku nek nang kontenku ya tak jawab. Kayak kemarin nganter kopi, nganter sarapan buat Mas Anto dan Om Wawan waktu mae opnam. Iku memang aku gak macak guys, wis bingung dan gudak waktu. Anakku turu karena di dalam rumah sakit itu aturannya tidak, itu kan kebijakannya masing-masing guys. Tidak boleh membawa anak-anak. Gitu. Jadi anakku tak tinggal, aku yo mikirku daga gendang budal. Boro-boro wong tuwa opnam mikir macak wedak gincuan ora mikir ya. Yo kuwi tak jawab nek konten liya saya tidak mungkin satu persatu bungkam benerno ora ranahku. Nek nang konten kuwi tak jawab, nek kon liya bukan hakku untuk ikut campur. Cuma ya iku saya tidak membenarkan membuli, menjelek-jelekan orang lain, memfitnah orang lain. Ya engko nek mbaik nang awake dhewe. Aku engko ceramah ae, ra barbar. Wis yo guys ya. Gombal lho. Gombal ora emas 74 kilo gak lho. Gablek dhuwit. Aku digajan emas ya wong tuaku marang tuaku tak jatah luweh-luweh. Oh, klambi guys, klambi. Lah aku nek buah masa ora gamisan ya go gamis ngono guys. Ya nanti kita lanjut lagi. Ya guys ya. Mau ya pamitan karo keluarga aku merah, pamitan karo Mae, Pak, Tante Deni ya. Ayo lanjut lagi. Angkat sudah siang soalnya. Oke, kita berangkat dulu. Arep nang Jepang buah ya, balik sesuk. Ya. Nggih. Salim. Lah niku sekolah masakane kene ya, Jan. Oh, ya wis. Cuplis delok guys, soalnya iki cuma ngeter-ngeter sego jangan kanggo dulur-dulure, tapi nek kanggo berkatan kiwa tengen iku dhewe meneh, kuwi catering nek jangan-jangan iki diatasi dhewe dulur ambek tanggo kiwa tengen iki ambek tanggoku guys lho. Iki yo guys yo. Aku sudah sampai guys, iki teko langsung ngewangi, tapi iki mau wong salat yo ngewangi, bar ngewangi engko terus aku ndulang anakku salat. Iki memang gak mau ngeteri kasihan, berkat kasihan dulur-dulur engko terus berkat
berkati wong sing kiwa tengene ngono guys. Nek kanggo dulur jenenge kasihan. Nah iki aku bantu iku iki karena ada ibaratnya musik sedikit tadi tak dubbing ae ya guys ya. Langsung ki mang yo langsung ndang terjun sik engko terus iki mau aku sak bari ki akeh salat ngono. Iki ngadai sego guys. Ada sego, ada bumbu, dan ini untuk saudara-saudara atau kerabat-kerabat. Jenenge kasihan, ya bumbunya kentang, bumbu mok-mok, tempe, mie, ngono. Bagian sego sing simpel guys ya. Kita skip suwe-suwe soal gak suwe-suwe ya guys ya. Sedilo ae. Ya soalnya gak biasa ibaratnya konten ya guys ya, aku yuk gak enak ya. Kita lanjut lagi, aku mau sholat pengeloni anakku, tetap semangat. Mau sunatnya keponakan guys, pungku ya lancar ya, tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. HP ini welek guys.